Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Dumateng sanipun akhinal karim Bapak Kyai Suparman KSU kita panjenengan takzimi kita mulyakaken. Para alim, para simbah kyai ingkang estu kita hormati. Dumateng sanipun Ketua Takmir Masjid Al Furqon ingkang estu kita sedaya hormati. Sedaya tokoh masyarakat, tokoh agami, bapak-bapak ketua RT, hadirin hadirat sedaya kemawon rahimakumullah. Wonten ing sonten menika monggo kita tansah muji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged bermuajah diuji wonten ing Masjid Al Furqon. Saperlu kita sareng-sareng thalabul ilmi kita maos menjelang berbuka puasa wonten ing wulan Ramadan menika. Mugi-mugi tidak lampah kula sedaya niat ingkang sae anggenipun ibadah, anggenipun tarawih, anggen poso sedaya mugi-mugi makbul dening Allah Taala. Allahumma amin. Shalawat sarta salam boten supen mugi tansah pun tetepaken dumateng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang estu kita sedaya tansah nunggu-nunggu barokah syafaatipun dinanggung bincang wonten ing yaumal jaza yaumal la zilla illa zilluh. Hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang kawula hormati, magayutan kalian poso. Niki kita kedah ngertosi syarat-syarat sae poso, syarat wajibe poso lan ugi rukun-rukunipun poso. Kadang-kadang mboten ngertos syarat sae poso ki napa, rukune poso niki napa mawon, syarat wajibe poso napa mawon kadang mboten mangertos. Pramila sonten menika monggo sareng-sareng kita ngertosi inggih punika syarat-syarat sae poso, baik poso fardhu utawa poso sunat. Dipun dawuhaken faslun syurutus sihhatihi arba'atu asya'a. Syurutus sihhatihi utawi pira-pira syarat sae poso iku arba'atu asya'a, papat pira-pira perkara. Islamun suci Islam, wa aqlun lan duweni akal, wa naqaun lan suci min nahwi haidin saking sepadane haid, wa ilmun lan ngerti bikaunil wakti kelawan anane wektu iku qabilan nampa lisaumi maring poso. Dados syarat sae poso niku wonten sekawan perkawis. Sing pertama yaiku kudu Islam. Berarti wong nek mboten Islam senajan toya nglakoni poso, posone mboten sah. Awake dhewe dadi wong Islam sejak kecil, alhamdulillah wis netepi syarat Islam. Nah, syuruti siyati ayis shaumi sawa'un kana fardhan aw naflan. Lah syarat sah kala wau baik menika poso fardhu utawa sunat. Niku pertama Islam fil hal, tegese saat itu juga memang Islam. Fala yasihu min kafirin, mura ora sah posone wong kafir asliyen sing asli, wala murtadin lan ora sah posone wong sing murtad. Wong sing murtad niku wong sing metu agama Islam. Maune Islam ya traweh, ya ibadah, ya poso, ya kaya awake dhewe ngeten niki, terus pergaulane delalae salah pergaulan. Njut malik metu saka agama Islam niku diarani wong murtad. Lah nek murtad, nah iki ya wis ora termasuk wong Islam meneh. Mula syarat sae pertama kudu Islam nggih kados kula lan den sedaya niki. Nomor kalih wa aklun. Kudu duweni akal. Jadi duwe ngakal niki ya istilahipun niki mboten termasuk kados wong sing kelangan akale. Contohnya napa? Wong edan. Lah wong edan niku ya ora kewajiban poso. Wong lagi edan akale ilang. Mula syarat sae kudu duweni akal. Wa naqaun lan kudu bersih utawa suci min nahli haidin saking sepadane haid.
Wong sing poso kuwi iso sah kapan-kapan lagi nek wong putri ora lagi ana alangan, mboten haid utawa sepadane haid kaya to nifas. Nifas niku darah yang keluar setelah melahirkan. Nah niki kudu suci saka haid utawa nifas utawa wiladah babaran. Bikaunil wakti wa ilmun bikaunil wakti qabilan nomor 4 yaiku kudu ngerti anane wektu iku iso nampa marang poso. Jadi syarat saya pertama Islam, nomor loro duweni akal, nomor 3 nakok utawa suci min nahwi hadin saking sepadane napa wau haid. Contone kaya napa wau nifas. Wiladah niku babaran, nek kayawan ya manak, nek wong ya manak. Napa? Melahirkan. Walau li alqatin senajan toh le babaran iki rupa darah kempel. Nek nggone dhewe nika sadurunge dadi bayi nika napa jenenge? Trek. Trek. Senajan rupa trek utawa mudghah, daging kempel. Lah niku tetep kudu sepi utawa suci saking darah utawa melahirkan kala wau, nifas utawa haid kala wau. Wa ilam taro daman senajan toh ora ketok getihe, ora ningali marang getih. Dadi ora senajan toh umpama kok le babaran ki umpamane daging kempel ning ora ana darahe kuwi ya tetep mboten kenging krana iku diarani wiladah. Wa yahrumu 'alal haid sakniki tentang wong haid. Haram tumrapipun tiyang setri ingkang nembe haid lan wadon ingkang nembe nifas al imsaku biniyati shaum. Jadi umpamane dalu sahur ndelalah kok jam 09.00 napa niku wau haid. Lah iki ora kena diempet tekan nganti maghrib diniati poso niku mboten kenging. Kudu dibatalke. Ora kena niat poso. Wah, watuk-watuk sithik ngapunten. Bar umroh niku anu lewatuk suwi ra mari-mari. Pun meh sesasi. Lah, wong sing lagi haid iki ora kena nindakke poso wulan Ramadan. Engko nek wis suci. Kadang-kadang kepengin wah gandeng ganjarane gede senajan haid tak poso, malah dosa. Mboten kepareng poso. Nah, wa ilmun bikaunil wakti qabilan lisaum sakniki wektu sing ora kena nggo nampa, ora iso dienggo poso ki wektu sing kepiye? Mau kudu ngerteni anane wektu iku iso nampa marang dipasani. Lah wektu sing ora iso nampa dipasani wa al-idani yaiku riyaya loro. Berarti riyaya Idul Adha lan Idul Fitri kuwi ora kena dienggo poso. Nek kuwi jelas ora poso Ramadan wong ngene anu. Wa ayyamu tasyrik termasuk dina tasyrik. Dina tasyrik iki pinten? Wa ya salah satun ba'da Idul Adha. Yaiku 3 dina sakwise riyaya Idul Adha. Berarti iku ya ora kena diposoni. Nek Ramadan jelas ning wektune wulan suci Ramadan. Mula niku wau syarat sae poso, baik poso Ramadan utawa poso sunat fardhon au naflan. Kuwi tetep padha papat. Jadi syaratnya siji kudu wong Islam, berarti nek wong kafir ora sah nglakoni poso. Nomor 2 kudu duweni akal. Mula kaya hayawan ra duwe akal wedhus sapi ora wajib poso wong ra duweni akal. Berarti menungso kan diparingi akal kalian Gusti Allah. Wa naqaun kudu suci saking sepadane haid. Kaya to nifas utawa lagi babaran. Kedah ngertos wekdal ingkang dinggi poso niki saged dipasani. Contone nggih wulan suci Ramadan. Dan niki insyaallah awake dhewe pun netepi syarat-syarat sae poso alhamdulillah. Kejaba nek ibu-ibu agek haid ora ngerti nek saya ana sing poso, wae dibatalke. Tetep kudu dibatalke. Wa terus ingkang saklajengipun syarat wajibe nek mau syarat sae poso. Lah saiki syarat wajibe poso iki pinten?
Tenggen kitab didhawuhaken syurutu wujubi khamsatu asya'a. Syarat-syarat wajibe poso ning sing dikarepke ten mriki yaiku poso Ramadan. Dadi ae saumi Ramadan. Iki syarat wajibe poso niku wonten gangsal. Pertama sami le Islam, Islamun. Sing pertama yaiku Islam. Jadi syarat wajibe poso wonten gangsal pertama kudu Islam wa taklifun. Taklif ki tegese yo buluh wa aklun. Berarti kudu wis balik lan duweni ngakal. Syarat iku wajib. Nek bocah cilik urung kewajiban. Contone bocah umur 4 tahun, 5 tahun, nek sing bocah urung bocah sing napa niku wae? Bocah 3 tahun, 2 tahunan sing bocah banget niku dereng kuat. Jadi urung taklif. Niki urung balik. Nomor siji balik, nomor loro kudu napa niku wae kudu duweni akal. Lah nek balik iki wonten syarat-syarate piyambak, tetengere balik wonten piyambak. Termasuk nek bocah lanang nggih umur sampurna nek umur 15 tahun. Nek bocah wedok umur 9 tahun kapan-kapan wis haid. Iku termasuk sampun balik. Nah, 9 tahun kok haid, oh berarti wis kewajiban. Nah, sakniki syarat wajib poso iki siji kudu Islam, nomor loro kudu wis balik lan duweni akal. Fala yajibu as-shaumu 'ala as-sabi, mula ora wajib poso tumrape bocah cilik, bocah lanang cilik utawa wadon cilik sing durung balik lan napa dereng kewajiban. Nah, saiki umpama urung balik ning poso pripun, Mbah? Nah, saiki umpane Mbah Madun takoni, Mbah Madun, iki ana bocah cilik ning wis kuat poso angsal mboten angsal. Dengan mau kan ning urung kewajiban. Jadi ya poso le latihan poso. Nek biyen ono latihan poso iki beduk ngono barang nek biyen nggih. Nggih mboten. Ayo jenenge akeh latihan kok ya pokoke posone poso beduk ngono. Ana poso beduk ya jane ora ana poso beduk. Ning jenenge wong latihan poso. Dadi mangke beduk madang teruske tekan maghrib. Terus hari kedua ketiga ngene isih beduk ngene gangis keempat kelima wis sedina alhamdulillah. Nah ya latihan wis diparingi lulus. Iya nglatih bocah gelem poso. Kadang-kadang wis gede ya ora mesti wong iki gelem poso nggih napa mboten. Nggih ketoke poso ya ketok-ketoke ya kadang-kadang delik-delik nang angkringan. Ning kono ngopi kalih udud kalih nasi kucing. Engko ketoke mulih ya dilap-lapi lambene kan rada garing ngene. Aku kok ngendi Kang saka mlaku-mlaku ngono. Mulane kok ketok le sehat temen poso-poso. Nah, lajeng wa majnun. Taklif niku ya ora termasuk napa, ora rupa wong edan. Berarti nalika edan iki ora kewajiban poso. Muhma'ale termasuk wong ayan. Wong sing ayanen, ayan mendem termasuk sedina nutup niku ya ora iso nglakoni poso, ora duweni ngakal. Le mendem ki menjelang subuh, le sadar wis bar maghrib. Nah. Ndelalae overdosis ngantek sedina nutup. Nah, ngene iki ya ora poso. Ning amal qadha'u fayajibu 'ala sakron. Kene nek wong mendem iku tetep wajib ngodoni nek wis sadar bar bodho kon nyaur utang. Lemu mendem ping pira ora poso. Ora kowe aku mendem ki ngantek ping 3 ya sok sahur ping 3. Ning ya kowe mau mendeme sing mustaghrikon sing ngentekke marang sedina nutup. Niku tetep kon nyaur posone. Terus syarat wajibe meneh. Pertama Islam nomor kalo kudu mukallaf, ya Islam ngakil balik. Itokoh kudu kuat. Syarat wajibe wong sing kuat. Tegese ae kudratun lisaumi. Wong sing mampu nindake poso. Lah iki ana wong ning ora kuat piye? Ya ora kewajiban. Contone liki barin mergo tuwa. Wis sepuh banget. Umure 100 kunjul 10 tahun. Iki umpama poso wonge gledak. Ya wis rasah poso Mbah, sampean ora kewajiban.
wong ora kuat nglakoni poso. Contone tuwa. Au maradin utawa lara yubihu tayammuma, utawa sakit sing iso menangke marang tayamum. Lara niki diperbolehkan untuk bertayamum ketika sholat. Lah ngono kuwi ya ora poso ya kena. Ning nek larane ming lara sing sepele ya tetep wajib poso. Contone kowe ngopo Kang ora poso? Ah lara untu agek lara ya aku. Lah lara untu kok ora poso. Lah iki senajan lara untu iki ora mbahayani. Ning ya oleh ngrasake tenanan larane nek ditiliki ora wangun sih ya. Lara untu ya. Aku arep tilik wong lara untu ya kaya ora ono ya. Jadi kowe ora poso ngopo? Lara apa keju-keju sikilku. Wah, ora kanggo kecedhit ora poso, ora kanggo. Jadi lara sing sekirane iki nek dienggo poso iku iso mbahayani. Mulane itokoh mane kudroh iki mampu untuk melaksanakan puasa. Mulane fala yajibu alaman la yutikuhu, ora wajib poso kanggone wong sing ora kuat nglakoni poso, contone likibarin krana tuwa. Ning oleh tuwa iki mau ya contone ora njut merbawake di umure wis ya kaya awake dhewe wis tuwa, umur 56 kaya kula ngeten iki. Iya tetep kewajiban wong isih iso mlayu ning ndi-ndi ya. Dadi likibarin iku tuwane sing sekirane umpama poso iku ndadekke bahaya. Kaya mbah-mbah kakung kabeh niki senajan yo sepuh isih kewajiban poso, udute isih sehat banget sih. Isih nalika dalu bar buka ngoten niku isih nglinting, isih kuat, isih nganggo gudang garam, junam, isih kebal kebul. Lah kuwi tetep ya kewajiban nglakoni poso. Lajeng sihatun. Nomor pinten niki wau? Nomor 4, syarat wajibe poso iku kudu sehat. Fala yajibu mengko ora wajib ngalamaridin. Apa poso ngalamaridin ing atas wong kang lara. Ora wajib poso tumrape wong sing lara. Sakniki kula terangke lara sing kepiye. Ngetikanipun napa lara sing sekirane napa menika yamdurru ma'asol dororen yubiku tayammum, sing sekirane iso mblahayani nalika nglakoni poso kuwi iso ndadekke mlarate, ndadekke rusake awak tak piturute niku sing dikarepaken, sing sekirane yubihu tayammuma ketika sakit yang diperbolehkan untuk melaksanakan berpuasa. Jadi umpama ora kok lara kok ora mbahayani ya wajib. Ah kaya simbok kaya lara wis pirang-pirang taun ning sehat dahare isih rasa ngunjuke biasa ning ra iso tindak metu. Pokoke nek sedina ngempet luwe isih biasa rapopo. Lah isih kewajiban poso. Contone kados simbok kula niki sing mara sepan niki dangu mboten medal-medal ten griya mawon. Niku nggih tetep piyambake tetep nindakake poso. Nggih ngantos garing nika lampine wong nggih pun sepuh. Ning tesih kuat. Dadi ya ditingali buka mbok. Wis aku wis duwe. Sesuk wae apa kono wae go bali kok ndak ora kemangan. Saka masjid niku ora angsal napa niku. Ah niku nasi pok niku lho. Digawa wae ndak kepangan. Tak tingali niku lambene putih-putih nika garing nika. Wah ya wis. Ning isih karepe isih kuat poso karepe dhewe ya wis monggo sak kersane. Berarti senajan poso ning ora mbahayani awake. Nah niki tetep kan poso. Sakniki kenging boten ninggalke poso krana istilahipun menika lelungan. Nah niku mangke nggih saged contone umpamane li safarin. Mula syarate iqomah. Sing terakhir syarate iqomah. Jadi Islam, taklif, itokoh, sihat, iqomah. Sing nomor 5 wajib poso niki iqomah. Iqomah ki apa to? Wong sing ning omah manggon, wong sing manggon. Wong sing ra manggon sing piye? Dadi musafir. Lunga. Andi Kang, wah aku arep iki ana sedulurku sing kapundhut arep nang Jakarta. Ora duwe pit, ora duwe motor, ora duwe arep sawu mlaku, jenenge musafir. Musafir ngeten iki fayubahu tarkus shaum, diwenangke ninggalke poso li safarin tawilin krana lunga sing adoh.
Lunga sing adoh iku ya sekirane sedeng tinggi salat jamak takdim lan jamak takhir. Niku wonten pinten kilo niku kesupe nggih. Hampir 90-an kilo nggih. Kirang langkung utawa kurang ya sithik kunjul wis. Nek kunjul ra apa-apa. Niku kirang langkung semonten niku. Nek riki Semarang iki pinten kilo ya ora ngerti kula niki. Umpamane wis meh 100 kilo ya wis kena, istilahane musafir kena ninggalke poso. Biniati tarahus, niat yaiku ngalap kemurahan. Lah saiki umpamane nang kono awake kuat, sing apik kepiye? Nah, sing apik kepiye? Poso apa ninggalke poso? Sakniki dipun terangaken fayubahu tarkus shaumi li safarin tawilin diniyadarokusi fa in tadarabi fal fitru afdalu. Umpamane kok poso iku iso ndadekke bahayaning awak, sing luwih utama iku mokah utawa ora poso. Wa illa fasaumu afdal, umpama kok ora bahayani awake, mlaku ya kuat, numpak motor kuat, numpak pesawat ya kuat, numpak mobil kuat, terus numpak pitontel ya kuat, ora bahaya, ora ndadekke semaput, ora ndadekke bahaya ning awak. Lah iki poso kuwi luwih utama senajan to lunga sing adoh. Niki cetha apa mboten? Jadi syarat wajib poso siji kudu wong Islam. Mulane nek ora Islam ora kewajiban poso. Terus nomor loro taklif. Taklif kuwi kudu wis balik lan duweni akal. Nek ora balik, ora duweni akal berarti ora kewajiban poso. Contone kaya wong edan, kaya bocah cilik, kaya wong mendem sedina nutup, kaya wong sing ayanen. Nah, lah nek wong sing mendem sedina nutup ya istilah iki mergo ora sadar kuwi mau deh. Ora duweni akal deh. Ora duwe akal. Dadi umpama dijarak lah dosa deh. Wah aku tak mendem bengi wis esuk aku men turu ket subuh tekan maghrib. Nah, iki jenenge wong edan. Ya wis ora kena, mboten kenging. Maksude niku mboten angsal dijarak kaya ngoten niku. Lajeng rukun-rukune poso. Oh niki pun jam 6 kirang seprapat nih. Mau nek lekase jam 5 kaya pengajian geden to ya. Wah, jam 5 mulai ngaji rampung jam 6 5 menit. Wah. Pengajian geden sak jam wis klenger. Nah, iki menjelang buka puasa mau lekase kunjul kalih dosa niki pun kirang seprapat. Sakniki rukun-rukune poso. Niki pun sering diterangke napa dereng to niki? Dereng nggih. Nggih mulane diterangke muga-muga tambah ilmu nih Allahumma. Nah, rukune napa mawon poso niki? Wong Islam ya ana rukun Islam, rukun iman ya ana rukune poso. Arkanuhu salah satu asya'ah niatun lailan likul yaumin fil fardi wa tarku muftirin zakiron mukhtaron ghairu jahilin ma'zurin wasaimun. Sakniki rukune poso niku wonten 3. Lah niki poso ten iki ayis shaumi fardhun kana au naflan. Baik niku poso fardhu utawa poso sunat. Niki padha rukune 3. Pertama napa? Nyun sewu niki nek kangge napa poso sing wajib. Niki niatun lailan. Poso Ramadan niku kudu niat ana ing wektu bengi likuli yaumin fil fardi kanggo saben-saben dina tumrap poso wajib. Berarti awake dhewe nek bar traweh nika niku wis pas dituntun karo imame nawaitu shauma ghadin ngan ada fardhi syahri ramadhani hadisanati lillahi ta'ala. Lah niku setiap bengi niat ngoten niku. Ning ya disunatke ndek taklid Imam Malik nika poso napa niku niate ning tanggal 1 nawaitu sauma jami'i syahri Ramadan. Iku ya enten sing nek Imam Malik, tapi nek Imam Malik niku setunggal wulan niat. Tapi awake dhewe mazhab Imam Syafi'i. Lah niki awake dhewe tetep setiap bengi kon nindakake napa? Niat. Lah niat ki ten pundi panggonane?
Wa mahalluha al-qalbu. Panggonane niat niku ten jero ati. Dadi awake dhewe nawaitu saumal ghadin nganate ning atine ora niat ya ora dadi. Ora muni ning atine niat dadi. Wong panggonan niat iku ning jero ati. Wala takfi an niyatu bilisani dunal qalbi. Ora cukup niat nganggo lisan tok, ora nganggo atine. Mula panggonan niat iku ning jero ati. Niat wudu niate ning jero ati. Nglafataken hukume sunat. Nglafataken nawaitul wudu'a nek wudu nika hukume sunat. Lah jenengan nek pas wudu nika pas basuh rai nika dipasang niat ingsun wudu ning jero ati utawa nawaitul wudu'a niku dipasang ning jero ati. Lesane nggo nulungi supaya atine iso niat. Lah sakniki nglafataken niat niku hukume sunat, terus umpama dhewe nglafataken liyu awinal lisanu alqalba. Dadi awake dhewe muni nawaitu saumal ghadin ngan ada iku supaya nulungi marang atine muni niat. Atine iki dijak supaya gelem niat poso dina sesuk ning wulan apa Ramadan. Nah, niki saiki umpama gandeng jeron ati iki niate jeron ati. Wage salat kelingan engko ndak lali nek ora niat pas salat pripun. Niki dingendikaken kitab ngeten. Lau nawas saum biqalbihi fi asna'is salat sahat niyatuhu. Wa yu'lamu min kauni mahaliya ma zukira annahu lau nawas saum biqalbihi fi asna'is salat sahat niyatuhu. Pas lagi tengah-tengah salat jenengan pas salat tarawih terus ning jeron ati ngrenteke nawaitu somaludin anati fardisya ramadhani hadisanati lillahi ta'ala utawa niat ingsun poso dina sesuk ning wulan Ramadan ning jeron ati dikrenteke ndek niat sop poso ning pas salat kenging mboten sahat niyatuhu niku tetep sah niate tetep dadi senajan lesane ora muni mergo lagek salat ning atine niat poso. Lha lagek salat kok niat poso. Lha oleh kok dening kitab ngendikane ngoten niku. Dadi pas lagi tengah-tengah salat niat poso ning jero ati niku dipun parengaken. Wau dingendikaken niate kudu ning wektu bengi iku kanggone poso Ramadan. Saiki nek poso sunat contone poso Senin, Kamis, kenging boten kenging qaulu fil fardhi kharaja bi an-naflu fayakfi fihi niyatun bin nahari qabla zawali bi syarti intifa'il ma. Napa menika manafi qabla niyati. Nek wau niku le niat kudu pendak bengi tumrape poso Ramadan, beda nek poso sunat. Nek poso sunat iku poso niate ning awan ya kena. Dadi nek poso sunat bengine ora niat, lepot niat awan iku kena. Contone napa? Ning syarate kuwi mau sadurunge mangan utawa jima utawa kufur utawa haid utawa nifas utawa edan. Contone ngeten. Jenengan ket subuh utawa fajar dereng dahar napa-napa dina Senin utawa dina Kamis jam 10 jenengan niat poso niku kenging sing penting esuke urung dahar utawa ngunjuk utawa nglakoni perkara sing batalke marang poso. Mergo Kanjeng Nabi piyambak nglampahi. Kanjeng Nabi niku dipun dawuhaken Imam Nawawi fi Syarhil Manhaj. Dawuhipun ngeten. Faqad dakhalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala Aisyah zata yaumin. Jadi Kanjeng Nabi niki setunggalipun wekdal mlebet ten daleme Sayyidah Aisyah. Lah Kanjeng Nabi nyuwun pirsa dhateng Sayyidah Aisyah, hal indakum syai'un. Sayyidah Aisyah, sampean kagungan apa? Mlebu ning daleme Sayyidah Aisyah niku terus takok duwe daharan apa lah bahasane ngoten. Dijawab oleh Sayyidah Aisyah, "La, nyun sewu Kanjeng Nabi, mboten gadah napa-napa." Purma nggih mboten enten daharan napa-napa mboten nonton bahasane.
Qol fa ini idan asumu ya wis nek ra ndek apa-apa tak poso wae. Niku kan sawan. Berarti niat ning nggon awali kena kaya sing ditindakke junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning nek posone poso sunat. Jadi sing penting sak durunge lingsire srengenge. Lajeng Sayyidah Aisyah dawuh, qalat wa dakhala alayya yauman akhar. Kanjeng Nabi ini setunggalipun wekdal, setunggalipun dinten ingkang lintu mlebet ten Sayyidah Aisyah melih. Lajeng Kanjeng Nabi matur utawa napa nyuwun pirsa dhateng Sayyidah Aisyah, hal mintakum syai'un. Aisyah, sampean duwe apa dina iki? Qultu na'am. Nggih, niki enten daharan Kanjeng Nabi. Umpamane ning didari kurma umpamane. Niki wonten kurma Kanjeng Nabi. Nah, qol idzan aftu. Ya wis, nek ana ya tak aku saiki rasah poso aku, tak medhot. Berarti ora sida poso. Nah iki niki termasuk napa mencontohkan bilih poso sunat iku niat ning nggon wektu bengi niku dipun parengaken. Napa? Siang niku dipun keparengaken. Lah nek niate bengi kenging mboten kenging. Niat wong ning jero ati. Lah sing dikarepke laila niate ning wektu bengi ae bainal ghurub wa tulu'il fajri. Niat bengi kuwi antarane surupe srengenge tekan mletheke fajar. Berarti arep niat bar maghrib nggih kenging, arep niat bar jam 12 nggih kenging, arep niat sadurunge subuh nggih kenging. Niku nek kanggo poso Ramadan sing napa niku ora ngantek metuning napa fajar. Lah dalil wajibe nibake niat ning wektu bengi iki pripun to kok kudu diinepke niate. Kanjeng Nabi le dawuh, "Malam yubayyit asyam qoblal fajri fala siyamalah." Sing sapa wonge ora nginepaken posone sadurunge fajar, mongko ora ana jenenge poso iku maksud sing dikarepaken ora nginepke niat poso sadurunge fajar. Kuwi ora diarani poso. Mulane awake dhewe niki tetep dituntun nalika bengi kon niat poso wulan Ramadan. Kita cetha napa mboten? Alhamdulillah. Wis niki. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Niat poso niku umpama sing cendhak wonten mboten kok dawa rapal. Saged contone wa aqallun niyati fi Ramadan, paling sithik sien niat ning wulan Ramadan iki ngeten niki contone. Nawaitu shauma ghadan min Ramadana. Ngoten niku tok pun kenging. Aku niat poso dina sesuk wulan Ramadan. Ngoten iki kena. Aku niat poso dina sesuk wulan Ramadan. Niku wis sah. Lah muni nawaitu shauma ghadin ngan adai fardhi syahri ramadhani hadis sanati lillahi taala. Wis ketinggalan imam niku ning omah arep niat ra iso. Ayo niat sing cendhak kuwi mau ning jero ati, pokoke arep niat poso dina sesuk wektune wulan Ramadan. Dikrentek ning jero ati. Kadang-kadang simbah ya bingung ya. Nggih, wah aku ora apal tenan, wis ketinggalan aku ora melu traweh wong ana tamu. Nggih arep niat kepiye? Nah, niate ten jero ati sing cendhak ngoten niku tok pun sah. Alhamdulillah. Saiki umpama niate dawa tambahi, kenging mboten tambahi imanan wahtisaban kenging. Nawaitu shauma ghadin nganadai fardhi syahri ramadhani imanan wahtisaban lillahi taala. Ngoten niku nggih dipun sunataken. Tambahi imanan wahtisaban. Ngene niku angsal. Berarti warnane niat iki warna-warna nggih. Ning sing penting intine niat poso ditibake ning wektu bengi. Wis niat poso Ramadan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki jam 6 kira gangsal menit sekedhik malih. Niki biasanya ibu-ibu nyok do sahur mboten? Ya alhamdulillah. Lah niki wektune sahur niku sejak kapan to diperbolehkan? Nah, niki yang penting. Kitab Inganatut Thalibin niki dipun dawuhaken waktu sahuri bainani silail wa tulu'il fajri. Wektune sahur niku antarane setengah malam
Tengah malam ini jam pinten? Jam 12.00. Nah niku wis kena nindakake sahur. Wa tulu'il fajri lan mledhake fajar. Pokoke ngantos napa? Dugi metune fajar. Berarti jenengan sahur arep jam 12 punjul 5 menit angsal, jam 1 angsal, jam 2 angsal. Terus syaratnya piye to sahur niku? Wa annahu yahsulu bikasril ma'kul. Saged hasil nindakake sahur le dahar kathah niku nggih pun sah utawa sithik nggih pun sah. Jadi ora kudu sak piring. Contone aku niat sahur ning ming kurma 3. Nah, kurma tok 3 utawa 1. Niku nggih pun diarani napa? Sah. Sahuripun hasil. Tegese anna sahura yadkhulu waqtu binisfail fal aklu qablahu laisa bisahurin. Nah, berarti nalika sadurunge jam 12 kok jenengan niat sahur niku dereng diarani sahur, niku diarani dahar biasa. Lah napa wonten sunate to sahur niku? Nah, wonten sahur niku dipun sunataken mulane sing luwih utama sahur iku takhiru ila qurbil fajri, yaiku tekan menjelang metune fajar iku disunatke. Biqadri maya sau qiraati khamsina ayat, kira-kirane sedeng dienggo maca ayat 50 ayat Al-Qur'an. Sing gampang ya awake dhewe niku sadurunge wonten tarhiman, wonten pun penak to niku. Jam pinten niku? Pun jam pinten? Jam sekawan punjul seprapat kirang langkung nggih. Punjul 10 menit utawa jam 4 sahur iku pun sae banget. Wong cara subuhe niku pun jam punjul 20 kirang langkung upamane. Nah iku jam 4 jenengan sahur pun sae. Pun saged. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni wa wafiqni astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an amalan salihan. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni
para hadirin hadirat rahimakumullah. Makatene waket kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun barokahipun Allahumma amin. Dinonga mugi-mugi kita anggene penindakaken siam saged diparingi saged lulus sebulan utuh amin. Kirang langkung estu nyun agunge pangapunten kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.